Kalau rek tarif Yono tanah kafling terbois di area Menganti, satu-satunya tanah kafling sing rasa perawan. Kok rasa perawan? Sorry rek, rasa perumahan lo. Dalane rek yo, akses dalan 8 meter. Terus nang kene iki fasilitasnya lengkap rek. Bulan iki ake promo-promo geden-gedenan rek yo. Lah, apa fasilitasnya wis ono taman ngene iki rek yo. Lah, ono taman, lo lek masalah banyu rek PDAM. Lo, banter rek yo. PDAM asli rek, duduk PDAM apa gedukan iku duduk. Iki real PDAM pemerintah. Lah, iki lokasi nih wis mepet karo omai warga. Lah yo. Nah, regone yo gak kalah murah rek yo. Iki regone murah pol. Harga start mulai 60 jutaan. Iso kredit pasti ACC tanpa BI checking rek yo. Syaratnya cukup KTP karo kakak. Lek sampean minat cukup OTC 500.000. Angsurane flat cuma 1 jutaan. Lah, cowide karo Masjid Wali Songo rek yo. Iku Masjid Wali Songo rek. Oh iya, saiki langsung tak sebutno lokasine rek yo. Iki lokasine ndek KCP Mboteng Menganti. Teko jalan poros desa rek yo. Cowidek pol karek melaku tok hitung-hitung karo olahraga. Cuma 200 meteran lah. Teko jalan raya 400 meter. Apa gak wapik rek yo. Paling strategis. Teko terminal Benowo cuma 10 menit, dari pasar Menganti cuma 10 menit. Wis ngono ae rek yo info teko aku dino iki. Be sampean minat pengen takon-takon, pengen survei lokasi, yo tak anterno rek yo 24 jam pre kiamat yo. Pokoknya aku gak turu, lek turu enggak. Soalnya lek kiamat tak tutup rek, wis gatik promo-promoan yo. Wis ngono info teko aku langsung WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.